Yanopatih Basunanda. Inggih, kula njepunge lan sepuh. Rehne para sentana, para nayaka sampun pepaandher Inggih. wonten ing pisowanan agung parapatan agung menika enggal-enggal kapurwakan. Anggenipun ngrembak jumenengan Jeng Pangeran Pati Jayeng Kesumo. Monggo. Saenipun gandeng ing kraton ing Jenggalapura menika putranipun Sang Prabu menika wonten kalih. Nggih, kersa dalem kados pundi? Lho, kedahipun nggih ingkang dipun jumenengaken nggih putranipun Kesuma Dewi menika. Lho, Leres niku. Leres yang pengeran sepuh. leres. Lan nggih. Ngaten Kanjeng Ratu. Yanopatih Basunanda. Nggih. Miterat kitab Pustaka Raja ingkang wonten ing Kraton Jenggalapura menika ingkang kedah jumeneng aji menika putra kakung ingkang mijil saking garwa Prameswari. Nyuwun pangapunten. Pernatan menika sing damel sinten? Aku sing gawe tiyang. Mesti kemawon badhe dipun ewahi dening tiyang ugi. Wonten pundi-pundi negari pernatan menika saged dipun ewahi dening tiyang. Duwae Saderengipun nyuwun pangapunten yang pengeran. pripun Kanjeng Ratu? Kala semanten. Nggih. Saderengipun kula dipun pundhut garwa dumateng Kanjeng Prabu. Kanjeng Prabu nggih sampun paring prasapa dumateng kula. Prasamanipun menapa Kanjeng Ratu? Bilih benjang menawi kula gadah putra kakung inggih badhe dipun jumenengaken dados ratu. Ya, cethak to perkawinipun. Berkasipun sampun cethak. Lah nggih leres ngoten. Nggih. Lajeng Yanopatih nggih sarja. Nggih nek kula menika namung nyengkuyung kemawon. Lho. Wah, kok ngaten nggih? Kok kula dereng nate mireng. Nanging menika pranatan Kanjeng Ratu. Menika pranatan Yanopatih. Oh, pernatan lho. Lah nggih menika wau ingkang diaturaken Yanopatih bilih pranatan menika ingkang damel namung manungsa nggih. Nggih. Lajeng kersanipun Yanopatih menapa kagungan penggalih napa pripun sakmenika? Saniki sak menika ngaten. Sinten kemawon ingkang jumeneng ratu ing Jenggalapura kedah andarbeni keris naga runcing Luksama. Keris Kyai Nagarunting Luksama. Nggih, Napa Yanopatih mangertos papanipun? kula derek menika kagem pendadaran ingkang badhe jumeneng ratu. Oh, ngaten. Dados sakmenika kula kedah manut kalih panjenengan Jeng Ratu Saya Yanopatih. Sik wonten mriki rak nggih namung kula kalian Yanopatih kalian penjeng pangeran sepuh. Miras pantes sepinten tebanipun kraton ing Jenggalapura menika. Oh, nggih. Nggih, Yanopatih. Dinten iki kula manut kalih jenengan. Nggih kedah manut kalih kula. Nggih, ora apa-apa. Kula manut kalih jenengan mboten napa-napa. Menawi mekaten pisowanan agung parapatan agung menika cekap Oh nggih. bodol pasewakan. Nggih. Nggih. Cok, dodolke cok. Nggih. Nggih. Udah. Kula ingkang sowan jepngik lah. Monggo Wapate Ijik. wonten wigatos menapa Wapate.
dalu-dalu sowan wonten ing mriki. Nggih, wonten wigati. Wonten wigatos. Nggih. Panjenengan dalem. Tanggih sampun mantep to dados ratring Jenggalapura. Inggih sampun. Menapa saged kula dados ratu wonten Jenggala? Nggih saged kemawon. Waton tesih wonten kula. Mesti saged dados ratu. Miturut pranatan boten saged awit kula menika namung mijil saking garwa selir. Pranatan niku sing gawe sapa? Pranatan sing gawe nggih wong to. Mesti bakal dowahi kalih wong. Nggih napa mboten? Ning kula saged dados ratu. Dados saged. Terus caranipun kados pundi? Caranipun ngaten lho. Nggih. Sampun cetak? Sampun. Nanging Opati, Terus pundi? kula kedah merjaya kangmas kula. Nggih. Menapa mboten dosa menika, Opati? Dosa niku panganan napa? Boten wonten barang sing dosa niku. Ning saestu kula saged dados ratu ingkang tanggung jawab Opati. Lho, Basunanda niku tanggung jawab. Lho, Nggih. Yen ngaten kula pasrah dhateng Opati. oh nggih. Pitados kalih kula. Sakmenika enggal-enggal kemawon. Nun inggih, yen ngaten badhe kula tindakaken. Oh nggih. Nggih. Karo Basunanda mesti iso jumeneng ratu. Mesti kelakon penjangkaku. Ah, kula ingkang sowan. Panjenengan kira-kira pate. Nggih. Kok dalu-dalu soal mriki menika wonten menapa? Wong nggih kula badhe matur wonten ngersa panjenengan ingkang badhe kula aturaken kok bingung sanget kula. Bingung pripun to, Ki? Oh nggih. Matur mawon napa wonten ing kados biasanipun menika lho. Ning menika wonten kraton. Kula rak nggih mboten sekeca to. Lah nggih mboten menapa-napa to wonten kraton menika. Saenipun menika Pripun? wonten kepatihan kemawon. Wonten kepatihan. Nggih, menawi wonten kraton prajurit niku jagi menika kathah. Terus pundi nggih kira-kira pate? Lho. Tantun kersa menapa mboten? Lho. Putra panjenengan kepengin dadi ratu menapa mboten? Lah nggih kula kepengin menawi putra kula nggih dados ratu to kira-kira pate. Panjenengan putra panjenengan pengin dadi ratu nggih manut kalih kula. Manut kados pundi? Lho, wonten kepatihan. Ngaten. Lho, terus pundi? Saestu jenengan saged damel putra kula dados ratu. Kula menika wong tuwa sing tanggung jawab, kula niku ora tau goro. Oh. Nggih. Menawi ngaten, monggo dateng kepatihan ki mawon. Niki dalu-dalu kok nggih jenengan ngajak wonten kepatihan niku wonten menapa to Ki? Panjenengan menika ya suratan kaping sasmita. Sasmentan wong tuwa niku nggih ngaten iki. Ngaten niki pripun? Lho, Kersanipun pripun? anak sampean kepengin dadi ratu napa mboten?
Lah nggih kepengin. Nek kepengin dadi ratu, panjenengan yo kudu gelem ngladeni kula. Tak misaket depeng netral. Pun saged napa mboten lho. Yes. Piye meneh? Abot-abote pengen dadi anak sing iso dadi ratu. Niku saestu mboten kira-kira patih. Lho, Allah niku wong patih ra tau goroh kok. Basunanda iki ra tau goroh. Napa jenengan iki nggih tasih saged. Tasih. Allah niku sing ketok to riki munggah nek riki medhun niku jampuh. Ngaten. Nggih. Lajeng pripun? Pun sakmenika mahansing. Wonten menika wonten patunggal menika. Nggih. Kedah dalu menika. Nggih. Estu lho nggih. Nggih, nggih. Putra kula dados ratu. Pun percaya kalih kula ta. Nggih, monggo. Ya. Pak, wong yo bengi-bengi kaya ngene kok yo kongkone golek menyan karo kembang ki arep dinggo ngopo coba. Jenengan to? Ana bocah ayu. Banjur sapa? Panjenengan tangket dateng kula. Ya, Kula Retnaningsih lajeng panjenengan. aku calon ratu ing Jenggala. Oh, panjenengan menika Narendra to? Iya, Kok dumugi wonten desa mriki menika wonten menapa? aku njajah desa Milangkori. Ngupadi Krisnaga Runting Luksanga lan calon garwa. Oh. Panjenengan menika pados pusaka Kyai Naga Runting Luksanga ngeten. Ya, Lajeng papan dunungipun wonten pundi? ya ana ing sakiwa tengening kraton Jenggala kene. Oh, Aku tak takon, apa kowe isih lega? anjir tasih wong kula menika namung laren desa menika nggih. Sinten sing ajeng purun kalih kula? Wah, ayu tenan. Yen kowe dadi bojoku kepiye? Pinangka garwa Prameswari ing Jenggala. Kula dados garwa panjenengan. Ya, Kok ngendika panjenengan menika aneh? Wong kula kepanggih panjenengan menika nggih namung nembe sepisan menika. Kok panjenengan lajeng ngendika ingkang kados ngaten? sinajan aku lagi ketemu sepisan, ning aku kasmaran marang sliramu. Neng kula mboten kok. Sampun. Mandek, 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 mandek. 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 Oh. Bocah mau malah neng kok ilang ngono ning kene. Ana wong tuwa lagi semet. Pak. Pak. Takoni kok meneng wae. Apa bisu apa ya? Hei. Pak. Apa tunggak apa? Apa perlu tak percaya apa? Mati ini aku. Den Mas. Den Mas. Ampun Den Mas. Kowe. Den Mas. Ono apa? Sampun ngantos panjenengan menika tumindak ingkang kados ngaten. Jalaran menika tiyang sepuh kula. Dadi kuwi wong tuamu. Injih. Oh, iya. Jeng Pangeran Jayang Rasa ingkang rawuh. Injih.
badhe wonten kaperluan wigatos menapa rawuh wonten ing pertapan menika, Mas? Kula tebih saking Jengkulu. Madosi Kiai Naga Runting Luksana lan calon bojo. Nggih menika. Dados badhe madosi Kiai Naga Runting Luksana. Nuniji. Kalih calon bojo inggih pawestri menika. Apa bener, Pak? Inggih Bapak kula badhe matur wonten ngersanipun Bapak. Ya, piye Ki? Den Mas menika kala wau ngoyak-oyak kula badhe dipun pundhut garwa ning kula mboten purun Bapak. Kapok ngaten, Den Mas. Kersa dalem kados pundi niki putra kula mboten kersa. Putrane panjenengan badhe kula pundhut garwa pinangka garwa Prameswari wonten ing kraton Jengkulu. Pripun? Kula namung Pak Wanang Murba, Den Pangeran. Nanging wasesa kan ingkang badhe nglampahi menika nggih menika anak kula menika. Piye, Nduk? Piye, Nduk? Inggih kula tak matur nggih Bapak. Yo, matur sing cetha. Den Mas, Kepiye? menawi panjenengan menika ajeng badhe mundhut garwa kula nyagahi Den Mas. Saguh. Ah, mbok yo ngono. Nanging nyuwun pangapunten. Menawi ing samangkenipun kula menika boten ngertos pranatan wonten ing negari lan Subasita. Awit kula menika namung lare dusun. Ora dadi ngopo. Sing baku wis saguh ngladeni aku kang bakal tanggung jawab. Inggih nanging ngaten Den Mas. Kula badhe nyuwun inah. Jaluk inah, Inggih, banjur kula nyuwun inah setunggal warsa. setahun. Inggih. Yo. Apa penjalukmu tak sagui. Yen ngono aku nyun pamit. Inggih ingkang atos-atos nggih Yo, Den Ngaten Mas. sugeng kundur Den Pangeran. Yo. Inggih kula Bapak. Lantik pangkat. Inggih Bapak awit kula menika bingung badhe matur menapa badhe wangsulan menika inggih kula ajrih menawi Bapak menika badhe dipun menapak-menapakaken. Ya wis. Saiki ya dhewe ning kepungkuran. Ya nuwun. Ah, niki Wis. Bapak Kuwi dienggo anu sik. sekar menika. Digawa anu nang mburi sik. Oh inggih. Yuk, derek, Nggih Mas. monggo Bapak. Bocah dipek bojoe kok ora gelem. Dipek bojoe ora gelem saiki malah meteng. Perlu tak perjaya kowe. Mati kowe. Ayo wis. Sulah esuk. Wis. Sulah esuk. Ayo. Cepet nyam gua wae ora. Metu. Sing nggo sing jero. Ora men. Waduh, ora. Ngapa leren? Gue ya aduh gede kok. Ngapa? Menggeh-menggeh. Piye? Ombe.
Prajurit, kunarpane Kang Mas Jayeng Kusumo guang ning kali. Sendika. Oh. Loh, kae ono macan. Wah, gendong. Oh, ora pangkring aku. Kae njeng Pangeran Jayeng Kusumo. Njeng Pangeran, monggo, monggo njeng Pangeran. Pakne. Iki ngapa to? Sekono ndok kaya wejen. Iki ora ana apa-apa. Wedi ana apa to? Apa ora ana apa-apa ngene iki? Gak ke kopi apa piye? Teh? Iki nya glo gedang isih. Lah, ana apa? Hah? Pak, gedang iki weneno ya, Pak. Gak wis tak weneno. Weneno. Gedang weneno iki. Ki, weneno, Pak. Gak wis weneno. Ayo ngeteke wae. Go, niki gedange. Go, niki lho gedang. Padha lho. Aku ki biasane nggawa sepira-pira entek. Lah iki ning nggawa sethithik wae ya isih sakmene coba. Padha yo, aku lho dodol telo sakmene wis entek. Ayo. Biasane nggawa akeh ki entek lho, saiki ra entek. Eneng opo jenenge? Ana apa jare? Kurang kabar pohon ta iki. Kabar apa sih? Eneng opo? Bengi iki
ben jegoke beda karo biasane. Ah, jenenge kirek ya ra. Jenenge kirek iki jane jegok ya paling ya jegok biasa. Ya to? Ora, bener beda. Beda ya yo. Beda. Bedane opo? Eneng opo? Ora kok. Kaya kirek kono kae. Oh, piye? Gedang. Lah, tenan. Eneng opo? Ah, tenane. Oh, dodol gedang lho. Piye jal? Ora deni ngono kuwi. Tenan. Gedange dolan. Sing njupuk sapa? Masa ora ketok iso njupuk gedang ya ora mungkin to ya. Nek omong tenane sing njupuk dek sapa wong endi sing njupuk jal? Ora ketok sing njupuk. Apa arep nggo apa? Jal nek gedang ki. Ya ora ngerti. Wah, pokoke deni lah. Tenan. Padang bulan iki. Ah, iki apa meneh iki lho. Padang bulan sing ngelangan iki. Wah, jan marake merinding aku nek kok ngono kuwi wis. Yo bali. Yo bali. Loh, lah gedangku mau ning ndi? Masih mau gedangku. Oh ya. Yo yo gedangku ilang. Tenan iki kepiye iki? Tenan iki jeneng bali yo. Bali yo. Jayeng rasa mati kowe Asunanda Sing mari karo aku. Wong wedi. Sopo sing wani karo aku? Wong wedi kabeh. Ayo kene maju kene. Salam budaya. Lestari budaya.